Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Zalayeta Beberianto saking kelas 11 WIB. Sang Kancil, kancil wis ora nyolong iman. Kancil saiki dadi ratu. Mimpin bangsa ngembani negara. Tunggu dampar kencana. Kewan-kewan galah padang. Manut kersane sang naga. Kabare pembangunan maju sawise kancil nyanding kendali projo. Gunungan alas dadi kota, Klaton dikuras isine negara. Kancil disubyo-subyo minangka pahlawan merga kasil ngerantasi cegongan-cegongan. Kancil dijunjung-junjung, kancil ratu kanggo jatraning sejara nyulap saking kenyataan. Bebasan kena dayane palemunan. Kewan-kewan gede blenduk-blenduk. Asu kirik sing padha njupuk. Dulur-dulur tak tukul. Jatraning sejara mandem saking pitenan. Buntel watak alun, ora ana kang wani ngludahi. Kancil wis ora nyolong timun. Kancil saiki dadi ratu. Urip mukti mubra mabru pitu turunan. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.